Pikir.
Kowe ngebes po? Pipone melenyok. Pipone berarti pipa biru itu. Wah, ada. Tikpes berarti. Satu ini kilo pipone. Dengan 4 meter. Dan 2 kilometer. Go terus. Jam truk kan piro? Jam truk.
Kok ora njukuk bak wae sing ra njuk. Kau neng dia ke? Masalah dari. Tempatnya ngendi? Lurus iki. Aku ngerti. Lokasinya gaplek ya. Lokasinya gaplek ya. Yuli sapa? Yuli ya, dina Yuli. Ini lho sing kowe jebak kowe lho. Iku cilik. Heeh. Oh. Sing kowe nggawa tolo-tolo. Nanti ngebut iki. Hop hop. Terus, break. Aku ini udah kena mau. Sopo? Hah? Iya ya. Neng di? Buang dari uang. Hah? Buang dari uang. Jam piro? Itu tuh ya. Lali aku ini mirip. Dhuwur wae, paling dhuwur wae.
Gak nyenggol kok kabel.